Jare ngejak peda-pedahan. Ya sekali. Kon dia le. Oh, jiko peda he. Sorry ya Dan. Aku suwi. Ya ora apa-apa. Maksud piye bedelek moro mok belekno? Aku lali jarine aku mau jak mancing. Lah aku marani nang mamang turu kowe. Iya piye padahal pancingku wis tak siapno. Ya to. Lah iki bedelekmu mok delok mok belekno iki sidane. Ya didol ae, nggo sangu bodo. Sang bodo. Oke. Apa-apa. Larang iki kayake. Iya. Ayo sak beda-bedahan sak. Tapi aku gonjakno ya. Ayo Yo. Iki jam pira? Budal terawih sah nyandak apa ora ya iki? Kok kayake wis sepi ngene. Jajal sate tak paranane. Maksudem piye ti? Mau jare mau marani terawih kok malah ra sida iku lho maksudem piye? Traweh apa iki jam pira? Kowe iku ora roh jam. Lah mau jare ngajak terawih kok parane kok dadi gak sida iku lho. Ngono kowe tak celak-celuk ae ra mbok rungokno kowe. Awak dadi bingung. Kowe wong traweh kan bareng isa. Iki jam pira? Lho. Iki kok lagi jam itu kok aku lagi bar buka lagi bar magrib lho kowe maneh. Piye le? Oh, kowe tak gak umum tangi-tangi. Bener kowe Mbah mau ora sida traweh. Pomo traweh kowe lah roh lokasine masjid lah rame ning. Kenapa Engko tak ceritani. Lah ceritane saiki ae ora sangkong dan kesuwen. Rame ning mbok. Alah aku saiki ae ceritane Dek. Cara budal kok sak traweh. Walah. Oh. Imam iku lak salah. Wong itu kan dikeploki pisan. Pindho, telu kok jablas ae ngono lho. Dadine kan rame, dadi wong wedok yo piye yo. Mau lho imame tak keplok ngene, Mbah. Bareng ngono melengak wong. Munine, aku mbok anggap doro pe kok mbok keploki. Lah, guyu kabeh. Berarti ora sida salat. Yo ora ramene mbok dadi kok guyon. Alah, piye ngono terus? Dadi guyon iku mau salat wis dodo salat. Wis ra gawe. Mbah nek carane ngono iku ngalih masjid liyane piye Mbah nek trawih Mbah ben gak ning kono. Oh iya ayo kok. Nah, masjid liyane sing biasane tak nggo ayo. Wah lo aku. Iya wis ah. Lah iya. Kok tak celuk ya budal bareng-bareng. Wah, aku duduk aku neh. Ya wis kena turu ae tak gugah-gugah. Mbah, Mbah kok ora tangi-tangi. Wis sesuk tak tangi persiapan ya. Ya. Jane kupingem tak mbok resike ora Mbah. Mbok koloki apa ora Mbah? Angger tak celuk iku lho ora tau. Kuping kuwi saben dina tak resiki lho yo. Kak ngarah ora resike mbah lho yo. Cukel ngantek coklat iki. Lah saking resike kuping ora bolong. Ning jero. Man banter ngono jane kuping krungu apa ora? Krungu memang kuping-kupingku dhewe tak nggo gedhe. Oh, diceluk ora tak krungu nek omongan. Malah nek nyeluk kurang banter lho yo. Nyelukmu kurang banter asline lho. Lah iya, kurang banter. Kudune ning templek kupingem. Nah, ngono kudune yo ngono. Gek krungu. Tasane mangung. Nah. Kan dadi penak ngono. Tapi aku nek sahur tak njaluk manang mam yo tak sahur nang mam. Alah moh kok sahur njaluk mau magrib njaluk neh. Kan buka, sahur kan dhewe. Oh, mosok sahur njaluk, buka njaluk. Tanggane kudu sing rumah. Iya, bangkrut. Dadak ya orang sak gaglak. Ora urus sampe gaglak apa ora kabeh turu, wong gawe nglayani kowe. Lho tombok yang diteng ngono. Wong iku lah apa bebe ngukuri saka? 30 cm. Iki nek diambekno 80 mesti sangar iki omahku iki engko dadine. Meh bodo. Yo. Sakmene 80.
Lah apa lek? Saka BP mbok ukuri kurang gawean ae. Iki lho kok. Ame bodoh saka ku ame tak gedhekno. Lah iya, mbok ukur. Apa mbok ukur saka gatel piye iki? Diukur peng kupeng. Kukur bokong piye dikukur kok. Ukur ambek kukur padha ae lho. Nek dikukur iku bokong iku dikukur. Nek ukur iki ame tak gedhekno. Diukur paling. Diukur kok. Dikukur. Pecah goblok. Lek kegelem tak kandhani. Kandhani apa? Gajah piye mau kandhani? Jare wong lar anake ana sing lara. Lara apa e? Sapa e? Lek jare anake wong lar kono lara. Lah jare doktere lara apa? Anake wong lar kono lho lara. Ora doktere. Wong lara sapa e kok? Loran kono lho. Loran lho lara apa? Jare doktere lho lara apa? Ya ora ro jare wong loran kok. Lek iki aku arep periksa sirahmu. Periksa, lah jare doktere lara apa? Ora dokter sing lara aku. Kok periksa ning dokter? Lah doktere lara apa? Ora dokter sing lara aku. Ngene lho kok. Kowe ame periksa ning dokter. Lah terus jare doktere lara apa? Ora dokter sing lara aku sing lara. Lah kowe rak periksa Terus jare doktere lara apa? Lho, ora dokter sing lara aku. Wes lek enae, saiki anu nggih kentongan ae. Kentongan ge apa? Nggo golek amal e, nggo wong sahur. Amal apa wong? Golek amal kok nggawe wong sahur. Golek amal darah salat kok ngono ku, poso. Wes lek kowe dipreng terus saiki. Yo nak prank yo ono. Ya ayo nggih kentongan saiki. Saiki? Iya Ayo. Iki bringe lek. Iya, aku bringe. Ciko ya. Ya, burine. Iki kayak kentongan. Sio. Sampe mbok apakno ukur dia mau meteran nek mah mbok timbang iki lho. Oh, iki kudu podo. Iki suarane beda, dia suarane beda. Di mau. Ya. Model piye iki nggih kentongan diawane koyo ame. Ngantem kiri. Tak sunyuk iki koyo malah. Paro ae si Sekali ya. Udah tuh lah. Sam ae kok. Rumah dibacok iki. Lho, aku sam ae. Karepmu nggih piye iki? Ngene lho kok. Iki kok dadine suarane iso D minor. Oh, ngono iso. Kowe kok suarane apik. Kok iso wong alat nuwun nggo listrik kok malah pring iso kok ngono. Wis saiki kok ilmune Gusti Allah. Tengah darah bolong iki. Kok sik. Yo, suarane. Matam.
ngem. Sik. Tuturi kelatangi kuwi. Lho, iki ora. Bener. Coba timbang nggo tali. Sik. Sekali ah matamu ku lho, kok mleteki wong. Nih. Iki yo mbarno ngene. Oh, kok suarane apik. Iki sesuk budal dadek jam piro iki? Yo jam 10. Bukan jam 10 iki tak. Lho, jam piro? Bar subuh. Jam 4. Kok bar subuh ya jam 3. Buka wong sahur dia jam 3. Pokoknya sesuk kudune dadek wong loro kudu rame iki. Iya ya, Kok. Jam 3 ya. Ya, Ramene piye? yo pokoknya kudu rame, luwih dangdut. Bisa piye? Bisa ora? So, Iki lho kowe iki. Kuwi iki pokoknya sesuk nek dadek kowe kudune manut lagu iki. lagune piye? Marhaban tiba, sesuk marhaban. Piye kok? Kok tiba-tiba marhaban? Iki lagi poso e. Lagune yo sing apik yo iku kok. Piye kok tiba-tiba marhaban? Sik poso sik. Wis tau kowe manut aku wae. Jajal lah. Gak ngono blok. Piye? Sing tenanan ah. Dibater. Nek. Bali. Ayo, kira-kira ngono. Resik-resik Yo. tak resikane persiapan turu sesuk nek ora mau persiapan tenanan ku dadi Lek kok tak ulek. Marhaban tiba, marhaban tiba, marhaban tiba.